Ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur wilujeng dalu ingkang pinaringan kanugrahan Bapa Maskur sekalian Ibu Sugiyarti ingkang hamangku gati. Pikantuk berkahipun Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih Allah Subhanahu wa taala. Keranten ing pargen kalau dengan dalu sapuniko pawiwahan wonten adicara wali matulas mbeku kunjuk dumateng Sirat Mojo pinang teman-teman ing kali Tia Ayu Siti Maula Fitria Kadhauk Mas Bagus Muhammad Bilal Romadoni mugiyo samangke dados keluarga ingkang tansah barokah sakinah mawaddah warahmah dunia miwa akhirah amin Allahumma. Boten kata lumpen ingkang dipun sewaken nggih Bapak Kepala Desa ingkang mijil saking tlatah Bumi Sendang Gayam. Para tamu undangan sepuh pinis sepuh kula aturaken sugeng rawuh. Jinakaken kanthi mardu mardika dipegali. Bisa disayangkan paling libur pang libur hati campur sari Mahesa ingkang mijil saking telatah Dukuh Kemburaden Desa Sengkendang Gayam Kecamatan Banjarjo Bluro Jawi Tengah ingkang kawestaran juraganipun Abah Karyono ing bahagian kalau dalang telah sabar ke kasengguyung dari Mas Togi Audio Profesional tata suara yang mijil saking laladan telatah Bumi Sendang Gayam. Hai katanya matur sebanun dumateng Mas Gadot Pro Video Shooting ingkang ngampadakan anti coro ing bargian kalau dengan telah sabudiku mbok pilih mbok tenu-tenu anti coro sana sin monggo nerek kerek akan sosok ing bargian kalau dengan dalu sapuniko sesarengan kalian sinden sindenipun Mahesa ingkang mangke badhe nderek libur dumateng panjenengan ngantos paripurna dipun ati cara samangke ler gemantos rinantos rinenggo ingkang dereng rawuh ing bagian kalau dengan dalu sapuniko sugeng kebagian Malaysia kan kadang Mahesa pang liberati campur sari katoran matur sembah nun Eka dolang talu sama Niko mangke cuman ngeipun diajeng ayu tuti Eka mijil sakit kita bluru Sewan pun diajeng ayu Ria Parwati Sogot diajeng ayu Cindy Giswari pun diajeng ayu Mbak Diva Agustin Ahoy Sigro, sigro ing hati monggo jembarengipun para lelipur ing bagian kalau dengan telah sampai kata nama terus sembahan Alhamdulillah, tambah bapak kau yang bagian kalau dalam sahabat itu.